menika geman merah kok tasik reget. Salah norai panjenengan ingkang boten diraya geman. Babu, ageman kula kok derek dicuci, ha? Mohon pangapunten, Mbak. Lain boten kersa medalaken. Soalipun kata cowok mongko wonten salam tawus menika. Nggih, menika urusan lo. Pokokipun ageman menika kedah sik bijing. Jadi pundi neng? Terus tidak menilai. Boten panas, boten nuwun. Terus nggih. Awas memang. Atas menikah. Ada kita kata ngomong. Allah karena. Pundi rasukanipun supados kula jemur piyambak. Rasukanipun boten wonten, Mbak. Kenapa? Kok saged? Ageman menika badhe kula agem damel danten pesta Pak Lurah. Bener tadi menika kula. Nanging Bu. Boten betah nanging. Betah medot. Aduh, ada seperti menika. Ada seperti apa? Oh, Bude. Oh, sama Niko Abrit. Kalau mau Bude lihat Kelly, sama Niko wonten sami Bude. Mawon kok, nanging Bude kepareng nyuwun tulung. Rumiyin saged? Tulung apa? Tolong rencani baris-baris dalam, Bude mboten saged kalau piyambak. Oh, kepareng mawon kok Bude. Menawi semoga dateng dalem. Matur nuwun nggih Neng, ampun badhe bantuin Bude resik-resik. Sami-sami Bu, putih ugi remen ampun bantuin. Panjenengan saya pangalih Nak, panjenengan asta menika. Menapa menika Bude? Anggep mawon dados ngendika matur nuwun Bude. Kok durung? Kok dia ageman kula? Menika Mbak. Nuwun sewu Bu. Asta menapa menika? Menika diparingi Bude Kudis